marasuci ing berat budaya karama luhuring budaya dadi ukuraning jiwa sawi atur para priyayi para sepuh jantan sapulo penting sanjana kakung sarana putri menggaipun para tamu ingkang sredha lagu-lagu pariyagung pupon arapal ibu suwanti ingkang sabungan bumi pangpurwakam para kadang seterusnya pangpurwakam budaya dulu menggaipun pariyagung wonten padukuhan buntar bisa buntar mandang kadang merdu untuk menjadikan es kemudian dan galutan sah winengku rahayu semua masuk merupakan terus membenung sami sesarangan munjakan raus berbentuk disingkat mohon luhur dan karapur dan Allah subhanahu wa ta'ala hingga bisa dinugerai yang sampun kapatan dan kepatan berjalan sesuai duit guru sama arah hidup dan terus sampun kepada hamba baru swasrota terlahir terus batas lunjur berinci suryo condrong yang warso kang binansikan timong sopit dan kemis lagi letak suryo kaping songo bulan April warso kalewu 26 Masai kemarin berbohong suci milik Soekarno pilihkan wonten padukuhan Buntar RT kali RW Sunggal di Sambuntar Kecamatan Mojokerto wonten Kabupaten Karanganyar di Keparang netepi jejering asepuh mahargi sudah hampir waldu putri nasib ingkang sidik warai Alvina Damayanti ingin memparang badai seperti Zina atau Rami Dini Bagus Yuda Pratama putra turunipun Bobo Naraton Ibu Suwanti ingkang pindhal musaking padukuhan 4 RT 7 RW 8 Desa Banjarharjo Kecamatan Kembang Kramat Kabupaten Karanganyar Tentramugi putri saking paripun Bobo Suci milik Soekarno pengantin saripun imang itu parang badhe kawi wuhu kawi sudo makilun adat pidi turun maksimal karang trombopo wonten padukuhan Buntar Desa Buntar sedaya apungeblat budaya yang karaton suruh karaton ekdirikrem sekali andepe raos bobo suci milik Soekarno ngaroso pura tamu sandaru kemarin nyuwun tambahing donga pangestu mugi anggenipun ngajeng kaliyu netepi sampeyan jejering Sudarmo gelar lumatri kawunsara rahina kaliyan menika purwo panggilan usana sedaya telampahan mangke suwun saudari kepanjenengan ingkang ngajeng kaliyu saripun kula katu kedang sinarya mongko jejering pambiwara ingin keparang badhe biwaraken lampah-lampahing pocoro paringing yang sampun dinancang dening pangarsaning baringin miwah putra keluarga Bobo Suci saripun saderengipun kula aturaken menggah urut reronceng pocoro paringing tumrap parang badhe kula biwaraken pocoro ingkang sepisan bojong pengantin putri tumrap pocoro ingkang kali pikeleng duto pamadung pengantin kakung saking wisma pangkran lumbyo kanthi palebeng mancing-mancing sampur balikan Kampurwakan pambedel kayu klepu kalpo taru diwan garu sinebut Karmayang sakembaran sembodo panganten kakung mancing-mancing sampur balikan kemudian nindakaken pokok suruh mantan digo pasar sarta panamping pengantin kakung Tumrito tuncur ingkang meribet kita tuncur mocoran dan widi-widro panggi pengantin sekalian kalian siang rumah kita tuncur mocoran dan olinangkung rombongan ngajaran rawuh pisang seradan bedangan tuncur ongkos kawang Tumrito tuncur ingkang mogansal lepas hujan Sungkem pangabut diribul pengantin saripin katur Sudarmo kali-kali pun perengan tuncur ongkos
Tumrita putra ingkang kepitu atur mangayi badhe jurusan tur pandu ambar. Saking keparing punika amung gadis karya katur polo namu sadaru. Kalajeng lumamping putra putu pakromatan putu pangestan yang putu keluarga. Tumrita putra ingkang wolu purmanting bahagia. Mengatakan semanten prabelan urut rorong sering putra putra barikan badhe sudan pengantin yang kawang kubu posisi menuju Soekarno. Sehingga sampunan sampai pangaras yang barikan ulang putra keluarga bidik wonten wonten hebat-hebat. Pulau mengomang diurung aturaken uncing siang ulicing rawusa ulicing kemanggian. Jelantos lumamping putra ingkang kawitan. Poring yang sami rawuh kula dherekaken kangge para tiga mengganggu somiar saten. Libur saking kadadang seni pati bantarutan jawi pun dilaras gong badine. Duwun matur nuwun. Karoreyang kang gelung maya nyirik nyumpang putang neten sangge toyong resno ing lautan Sang Hyang Kakung